Kon. Jadi aja terlalu sampean ngopo-opo. Ini perang Badar, ini jihad. Jihad apa? Wong pilpres ning Indonesia niku ya padha islame. Kira-kira sesuk niku calonnya ya Islam kabeh. Ana Pak Ganjar, ana Pak Erik, ana Pak Anies, ana Pak Andika, ana sapa meneh? Bu Puan. Kabeh niku ya Islam kabeh niku. Dadi sesuk nek ana dodo ini saatnya berjihad pilpres. Sampeyan tapuk lambene wong ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala la hawla wa la quwwata illa billah. Baru ngenteni mercon. Kok wis kok terakhirnya kok tek lendi meneh entek ah kula lagi seneng wis entek para alim para ulama para kiai Wan Fadil yang kalo hormati Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Camat, lengkap nih. Gus Kotri, Kiai Dawam, lengkap nih. Sepuh bini sepuh, Karang Pahing, yeah. Hadirin wal hadirat kang minulya alhamdulillah. Kita niki muji syukur datang Allah termasuk menungso sing selamat. Dadi niki selamat sisa-sisa corona. Hari ini sisane corona, karang paling telah kata sing. Oh, betul neten. Ya alhamdulillah, gen kulo kata. Niki karang paling sedaya ni. Anak putu nih wong karang paling ni. Boten. Dan ini ki kurang mau mercone mah. Paling entek 200.000 nu mercone.
enggak, jane merconan nih ya entek 10 juta boten. Bo niki lak sing dodol ngombe teng lah ya padha men. Lho ngeten iki lho. Acara sedekah bumi niku. Acara sing masyaallah kabeh seneng. Bakul jajan ya seneng, bakul mercon ya seneng, bakul ngombe seneng, kabeh seneng. Dan harus biasa, bakul payung seneng nih udan. Terusnya dan para hadirin para rawuh. Kita niki teng Indonesia niku enggak ada corak Islam sing pancen niki nyenengno ngene iki. Rame. Rame nih. Islam teng Indonesia niku nyenengno. Penuh keramaian. Riang gembira. Napa mawon wonten keramaian. Poso. Poso niku nggih keramaiane nyenengno. Dodol kolak rame. Cah tadarusan rame. Napa tuk-tuk-tuk niku rame. Mudik rame. Bar niku halal bihalal rame meneh. Esok sore bengi sedaya niku rame. Mengke halal bihalal rampung. Keramaian di masyarakat dimulai malih napa? Walimatus safar. Pamitan haji. Rame niku pamitan haji. Esok sore bengi wong pamitan haji, gawe resepsi. Nah, niki dilek neh niki, seminggu melih niki mpon anu niki. Pun wayahe wong rabi. Rame wong nikah. Wong nikah niku rame. Bar nikah mangke niku rame malih peringatan Suro Hijriyah. Rame malih esuk sore awan bengi. Suro sapar durung entek. Mangke mun mulut keramaian malih Maulid Nabi. Esuk sore mulut sampai bakdo mulut disusul Khol Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Rame meneh. Terus niku dereng bar rampung keramaiane mulai malih Recep. Peringatan Isra Mi'raj. Recep niku makin rame malih. Terus ruwah. Wayahe khol khataman pondok. Napa? Niku apa? Ruwahan. Lah sedaya niku ngrasakno berkahe bakul son yo ngrasakno berkahe keramaian niku juragan terop ngeten iki yo ngrasakno silian kembang ngeten iki yo rame bakul kembang pasar obah. Nopo ekonomi bergerak. Lha niku ciri Islame wong Indonesia. Ngoten niku sampean golek ning Mekah ya ora eneng. Mekah niku nek ora ana Ka'bah ngono ya sepi. Madinah nek ora eneng makame Kanjeng Nabi niku ya sepi. Kene niku
rame. Malaysia itu jam 10 dalu. Pengajiannya ini pun dilarang. Arab, bangsa Suriah, bangsa Libya. Lu perang bedil-bedilan sana. Jadi wong pengajian ini rawani. Metu pengajian ini dibedil. Afghanistan wo perang perkara jenggot iki paten-patenan Afghanistan. Ribut perkara kathok niku paten-patenan. Dadi wong Islam niku ngrasakno enake agama niku teng Indonesia. Mula sampean rada hati-hati sak niki niki. Kathah wong Islam niki sing teng sing anyar-anyar sak niki niku. Sing diomongno bendina wong Islam tertindas. Wong Islam dikriminalisasi. Aja ngandel karo wong ngono lho. Ning kok awak dhewe susah. Mila Islam niki teng mriki niki riang gembira, nyenengno. Mula Islam niku paling kathah sakniki niku teng Indonesia. Nggih, paling akeh. 300 juta penduduk 90% muslim. Berarti ada sekitar 280 juta niku Islam kabeh. Berarti wong Islam paling akeh niku teng Indonesia. Mulane haji niku antriane ngantos 50 tahun. Niku nggih namanya ngontene teng Indonesia. Sampai 50 tahun. Ono masjid paling akeh lho ya Indonesia. Lah niku sebab napa? Sebab Islam teng mriki niku nyenengno. Nyenengno, nyenengaken. Niki contoh niki sakniki niki sedekah bumi. Sedekah bumi niku asline kan selametan Mbah Buyut. Nyelameti para sepuh, nyelameti Mbah Buyut. Sing sampun kapundhut. Lho ngoten niku nyenengno. Kabeh melu seneng iki. Begitu ana sedekah bumi seneng kabeh. Bakul gelaran payu. Bakul ngombe payu. Bakul son payu. Bakul plembungan payu. Wono. Seniman melu, lho kabeh. Degan payu, paruh payu, son payu. Payu kabeh. Roda ekonomi berputar. Lho kembang payu, lho payu kabeh. Lho iki conto mon sedekah bumi. Mulane sampean nek kepengin Islam niku tetep apik, ojo ngasih sampean lali kaya ini. Ajaran-ajaran Islam memang tua. Niku ngulang supaya Islam niku betul hilang. Gak, mila bungkus Islam teng Indonesia niku benten. Bungkus tadi Islam niku kancane akeh nek teng mriki niku. Kancane kathah. Nek teng Mekah ngoten nggih salat nggih salat ngoten mawon. Nek mriki salat niku kancane pujian. Sing urung teko dinteni. Pujian robana ya robana. Kok nek urung teko-teko kiyaine terus rada nesu. Tombo ati wong wis pegel nambani atine dhewe. Ngono wis suwe ra teko-teko baru kiyaine nesu ngamuk. Diuruki anjang anjang. Niku nek mboten teng ngriki mboten enten. Terus sembahyang. Bar sembahyang zikir. La la illallah la la illallah la la illallah. Banteri mboten umum. Akhirnya sing bodho-bodho sing ra iso zikir, iso krungu nirok. Nirokke.
Lho akhirnya di negeri yang jauh sing ora iso bahasa Arab, sing ora iso zikir cara Arab, akhirnya iso soalnya krungu terus nirok. Nirok lah. Ngaji di spekeri. Akhirnya sing mboten iso maca Quran iso ngrungokno Quran. Tadi sak wayahe takoni malaikat, "Ndi Quranmu?" Iso jawab teng kuping, ya Allah. Delok kupinge, begitu didelok kuping, "Ho, kupinge ana Qurane." "Wis kupingmu mlebu swarga." "Hah? Kuping tok." Ya contoh kaya pengajian ngeten iki. Ngeten iki kan macam-macam sing ngaji. Ana sing melek, berarti ngaji. Ana sing ngrungono, berarti kupinge ngaji. Lah ana sing turu ya berarti matane ra ngaji. Sing omong dhewe berarti kupinge ya ora ngaji. Niku juragan terop ngeten iki ya ngrasakno. Silian kembang ngeten iki ya rame bakul kembang. Pasar obah. Nopo? Ekonomi bergerak. Lah. Lah niku ciri Islame wong Indonesia. Ngoten niku sampean golek ning Mekah ya ora eneng. Mekah niku nek ora ana Ka'bah ngono ya sepi. Madinah nek ora eneng makame Kanjeng Nabi niku ya sepi. Kene niku. Rame. Malaysia niku jam 10 dalu. Pengajiannya niku pun dilarang. Arab bangsa Suriah, bangsa Libya. Lu perang bedil-bedilan sane. Dadi wong pengajian ngene ra wani. Metu pengajian ngene dibedil. Afghanistan lu perang. Perkara jenggot iki paten-patenan Afghanistan. Ribut perkara kathok niku paten-paten. Dadi wong Islam niku ngrasakno enake agama niku teng Indonesia. Mula sampean rada hati-hati sakniki niki. Kathah wong Islam niki sing teng sing anyar-anyar sakniki niku. Sing diomongno bendina wong Islam tertindas. Wong Islam dikriminalisasi, aja ngandel karo wong ngono lho. Ning kok awak dhewe susah. Mila Islam niki teng mriki niki riang gembira, nyenengno. Mula Islam niku paling kathah sakniki niku teng Indonesia. Nggih, paling akeh. 300 juta penduduk 90% muslim. Berarti ada sekitar 280 juta niku Islam kabeh. Berarti wong Islam paling akeh niku teng Indonesia. Mulane haji niku antriane ngantos 50 tahun. Niku nggih namanya ngontene teng Indonesia. Sampai 50 tahun. Ana masjid paling akeh niku ya Indonesia. Niku sebab napa? Sebab Islam teng mriki niku nyenengno. Nyenengno, nyenengaken. Niki contoh niki sakniki niki sedekah bumi. Sedekah bumi niku asline kan selametan Mbah Buyut. Nyelameti para sepuh, nyelameti Mbah Buyut sing sampun kapundhut. Lho ngoten niki mau nyenengno. Kabeh melu seneng nih. Begitu ono sedekah bumi seneng kabeh. Bakul gelaran payu. Bakul ngombe payu. Bakul son payu. Bakul plembungan payu. Bono. Seniman melu. Lho kabeh. Degan payu. Paru payu, son payu.
payu kabeh. Roda ekonomi berputar. Lho kembang payu, lho payu kabeh. Lho niki contoh mawon sedekah bumi. Mulane sampean nek kepengin Islam niku tetap apik. Ojo ngasih sampean lali kaya ini. Ajaran-ajaran Islam memang tua. Niku ngulang supaya Islam niku betul hilang. Okay. Mila bungkusnya Islam teng Indonesia niku benten. Bungkusnya tadi Islam niku kancane akeh nek teng mriki niku. Kancane kathah. Nek teng Mekah ngoten nggih salat nggih salat ngoten mawon. Nek mriki salat niku kancane pujian. Sing urung teko dinteni. Pujian Robana ya Robana. Kok nek urung teko-teko kiyaine terus rada nesu. Tombo ati, wis pegel nambani atine dhewe. Ngono wis suwe ra teko-teko baru kiyaine nesu ngamuk. Diuruki anjang-anjang. Lha iku nek mboten teng ngriki mboten nenten. Terus sembahyang. Bar sembahyang zikir. La la illallah, la la illallah, la la illallah. Banteri mboten umum. Akhire sing bodho-bodho sing ra iso zikir, iso krungu nirok. Nirokke. Lho akhirnya di negeri yang jauh sing ora iso bahasa Arab, sing ora iso zikir cara Arab, akhirnya iso soalnya krungu terus nirok. Nirok lah. Ngaji dispekeri. Akhirnya sing mboten iso maca Quran iso ngrungokno Quran. Tadi sak wayahe takoni malaikat ndi Quranmu, iso jawab teng kuping ya Allah. Delok kupinge, begitu didelok kuping, ho kupinge ana Qur'ane. Hes kupingmu mlebu swarga. Hah? Kuping tok. Ya conto koyo pengajian ngeten iki. Ngeten iki macam-macam sing ngaji. Ana sing melek, berarti ngaji. Ana sing ngrungokno, berarti kupinge ngaji. Lah ana sing turu ya berarti matane ora ngaji. Sing omong dhewe berarti kupinge ya ora ngaji. Tapi selagi saya lungguh teng mriku, bokonge tese bokong ngaji. Akhire mangkene ku nek dihisap lambemu ndi ngaji mboten enten. Moto turu ya Allah, kuping mboten ngrungokno. Lah ngajimu ning ndi? Kadose teng bokong enter ya. Lho. Akhire Islam ni nyangoni napa mawon. Niku, bakul ngombe niku. Niku nek dodol ning nggon pengajian ya krungu. Nggih ta? Ya krungu ya iso ngrungokno ngaji karo dodol es. Akhire engko mulai pinter. Soale nopo? Sampean ngaji sedina ping pisan, dhewe ngaji sedina mau wis ping tel, ping loro. Jadi sedina ping papat dhewe ngaji. Ya luwe pinter, mulakno sesuk nek pensiun dadi bakul ngombe iso ganteni kiai ngaji niku. Lha nek iso, lha ngaji kabeh. Dadi akhire Indonesia niki sing ra iso ngaji dadi ngaji sing apa? Mulakno tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Niku teng Indonesia. Mulakno Islam teng Indonesia niku tambah rukun. Jadi Islam itu rukun. Rukun. Lah mila perpecahan Islam di Indonesia niki hanya terjadi nek wong wis ora rukun. Tapi ajarane kiai niku sedaya ngulang rukun. Tur mboten main-main. Dibandani rukun niku. Lha niki jaya contone kaya ngene iki. Niki dibandani. Sewakno son, sewakno terop, agama rukun dibandani.
Mulane sampean sak wayah-wayah nek ana wong kok ngejak gak rukun, aja direken. Carane ngejak ora rukun niku napa? Seluruh perkumpulan yang dilakukan oleh umat dilarang dengan alasan ora ana dalil, dalile, ora ana tuntunane, ora ana manfaate, muspro. Lha sak iki kan kathah ya ngoten niku. Kathah mboten? Lah ngono kok aja mbok tutno, uripmu rusak. Soalnya Libya mbiyen niku ayem tentrem Timur Tengah niku. Begitu milu model ngoten niku. Jebol bangsane. Ha niki rusak ngoten niku. Afghanistan niku maune anteng, begitu melu bahas jenggot niku perang pedil-pedilan niku. Suriah begitu melok bakas khilafah bubar bangsane. Jadi pertaruhan berikutnya adalah perpecahan. Lah nek awak dhewe santri wong mati lho dibandani sampean. Dibelehno sapi. Celukno kiai pengajian. Betapa kerukunan niku mboten murah. Larang mulane sakniki ya kathah wong ngene ora gelem bandani kebersamaan soalé medit akhire ana wong mati ya teko diglundungno ngoten tok mawon pun ora nganggo di slameti ora nganggo diapakno akhire ana sing mati tidak menghasilkan kerukunan lho mulutan yang membuat kita rukun dengan tetangga iku larang. Pitik tuku son bayar apa? Lu betul nendeng. Niki yang teko ana tamu sego kotak bayar niki. Ana regane. Mangane terus kathah tiyang sakniki ku Islam nek nggih ngene iki mubadir. Musyrik ngono. Lu asline medit. Asline ngono medit. Nek ana dalile, ditono dalile. Padahal hampir seluruh negara sing melu paham kaya ngoten niku kebersamaannya runtuh, hancur kebersamaannya. Mangkane kiai-kiai ora. Nek sing model kaya kowe ngono wis ora wis karepmu lah. Mbok bid'ahno ya wis. Lah awake dhewe rukun isih bareng-bareng ndonga ngono ya. Liyane wis meneng bare umum-umum ta. Ya ngono. Kene iki isih bareng isih. Nggih. Wis amin. Kiai neng donga. Amin. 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 Kok nek wis kepekelen. Amin. Kiai ne paham walhamdulillahi rabbil alamin. Rukun. Mangke nek tambah rukun kabeh pengin melu donga. Dikelompokno tadi siji. Betapa kerukunan itu terjadi donga teng pundi? Teng alun-alun purwa. Ada tiaran gerobokan mereka. Budal teng mriko namine istighosah kubro. Lah nek wis tekan kono, bakul kol sak apa kolbak payu el sapek budal. Bakso budal, aroma manis budal. Kabeh budal. Lah, roda ekonomi yang begitu kuat berputar itu apa? Membuat bangsa ini tidak terjatuh kepada diskriminasi ekonomi. Ekonomi payu kape. Lah sing liyane, wah bid'ah lho ya wis karepmu. Tapi mereka merasakan bahwa Islam yang mereka rasakno itu adalah hasil buah karya santri-santri Nahdlatul Ulama yang membuat agama menjadi sumber kerukunan. Tuh. Solawat. Sholawat ini aslinya dewe-dewe kan yura apa-apa. Wong ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Tapi nek teng tangane para ulama. Sholawat ini dadekke rame. Kebersamaan koyo ngene. Akhirnya begitu kabeh melu napa? Gerobokan bersholawat. Nek wis ngoten napa sing mboten payu? Payu kabeh bakul foto payu. Bakul sepanduk payu, bakul slayer payu, sampai gagang pancing niku payu. Dinggo gendera.
Nah sing teko rawuh kok Habib Syekh kain putih payu kabeh. Ya hanana. Nah sing teko mafia solawat ireng-ireng kain payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu rukun bareng. Nah, kerangka-kerangka kebersamaan inilah yang dicita-citakan oleh Mbah-mbah dhewe mbiyen ben anak putune bisa hidup bersama sama. Sampai saat niki akhirnya Islam berkembang dan bergerak menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia. Ngrawate piye? Ya ngene iku ngrawate. Karena apa? Karena kita ini puluhan bangsa, puluhan suku, beberapa agama bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lah kudu dirawat. Mulane kebersamaan niku mahal, larang. Dikira murah. Larang. Sak kegiatan iki duit 100 mlebu. Mungkin gak cukup. Duit 100. Lha mulane nek wong medit alasane ono sing bid'ah, sing musyrik, pokoke bicarane gak ngetokno modal. Tapi cerewet. Wong ora modal kok cerewet. Ngono lho. Lha niki niku mulane sampean ini kalau pengin bangsa ini tetap terjaga kebersamaannya, kaya ngene iki dilakoni. Dilakoni dan jangan sekali-sekali melupakan sejarah apapun dari masa lalu. Contohnya sedekah bumi gitu nih. Nek cara wong biyen jenengane nyadran. Ini mengingatkan pasti nek biyen wong ni karang pahing nggih. Niku mesti asale ya mung wong siji. Sing bubak alas sih ya mung wong siji. Dadi dasare mesti wong sak kampung ngene iki biyen ya. Ya sedulur. Cuma anake pisah-pisah tambah rada ado gara-gara royokan sawah. Ngono wae cerine ngono. Tambah rada ado gara-gara royokan galengan, tambah ado. Tambah ado gara-gara sak dulur rabi pegatan, tambah ado. Ning asline tak tetesan. Lho, mangkane wong Islam pun cek gak lali asal usule. Itu nek dianakno ibadah tahunan kembali napak tilas para pendahulu jenenge ibadah haji. Lah ibadah haji kuwi napak tilas wong biyen lho. Sing duduhno menungso niku duwe pangeran. Niku lak karena manusia pada awalnya punya tempat ibadah. Lah niku ditengeri karo Gusti Allah. Cek gak lali nek menungso niku kudu ibadah. Tengeri ngangge tenger napa inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah baru Ka'bah niku Nabi Ibrahim niku dianak kalih Nabi Ishak kalih Nabi Ismail Nabi Ishak niku nglairaken putra naminipun Yakub. Yakub niku dianak 12 niku nggih jenenge Bani Israel sebab Yakub itu jeneng liyane iku Israel. Lah niku Israel ku ndek agama loro Yahudi Nasrani. Nabi Ismail ndek keturunan Rasulullah duwe agama Islam. Nah cek mboten padu. Niku wong Islam kongkon tilik dejake Nabi Ibrahim kon lunga haji nilii makom Ibrahim. Dolani Hijir Ismail dolani maneh panggonane Siti Hajar mados banyu dateng Sofa Marwah golek imane napak tilas nopo napak tilas perjalananipun Nabi Ibrahim sampai ajeng motong putranipun naminipun Ismail balang setan ditengeri ngangge jamarot ula wuspo akoba. Niku perjalanane wong tuwa mbiyen sedaya niku mboten kok terus ibadah tanpa tenger napa-napa. Terus begitu rampung kabeh dikongkon marani jejak pertama menungso ning donya petuk antarane lanang karo
wedok antarané Siti Hawa kalian Nabiullah Adam alaihis salam. Terus bar ngoten niku wukuf teng Arafah. Arafah kabeh. Oh, ternyata awak dhewe iki mbiyen sedulur. Sadurunge berbangsa-bangsa, bersuku-suku niku sedulur. Akhire oh, neng kene. Mula nek sampean neng ngono, kok lak petuk menungso sak donya. Petuk wong Eropa sing gedhe dhuwur rambuté abang. Ayu-ayu mbangir, Mbak. Banget. Petuk wong Cina tembem-tembem sipit si sipit. Petuk wong Arab dhewe mriko ganteng-ganteng gagah. Petuk wong Afrika ireng gosong kaya kopi. Petuk wong Indonesia padha-padha cilik-cilik. Mula nek teng mriko niku wong niku roh iso. Mbah buyute dhewe iki padha. Mulane ora usah padu, ora usah gegeran. Ternyata begitu tekan kono sing paling cilik wong Indo. Nek sak cilik-cilik pesek-pesek ngono. Waduh. Lah niku mule dawuhipun Allah ya ayuhan nas, he menungso. Ya menungso ya awak dhewe niki. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Lanang wedok Nabi Adam Siti Hawa. Terus berbangsa-bangsa bersuku-suku wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Cek do ngerti. Wadi diunggah rono niku kelas donya, kelas internasional. Wong sampean lak ro terus mikir. Dalile apa ya kok wong begitu bar Nabi Adam kok siji-siji Cina kok tembem sipit. Arab kok ayu ganteng, Afrika kok ireng gosong, awak dhewe kok cilik-cilik ora usah nesu. Wong Arab kok digawe ayu ganteng, pancene wayahe kono ayu ganteng. Wong ra eneng banyu. Nek digawe elek nek ra adus ya tambah elek. Mulane digawe ayu ganteng supaya nek ora adus tetep ayu, tetep ganteng. Wong Eropa digawe tinggi besar rambutnya abang supaya neng kono nek kademen pas musim dingin ora mati katuken. Wong Cina tembem-tembem sipit ngeten iki soalé nek musim dingin salju medun sering ngene metu silau matane ngene. Afrika kenapa digawe ireng gosong ya soalé teng mriko ana singa. Nek digawe putih diuber singa ketok. Ana ireng kan mengkurep wis gak ketok. Lawan dhewe kenapa dibikin cilik-cilik? Ya karena awak dhewe iki manggon di belahan bumi yang paling indah, paling enak jenenge Indonesia. Paling enak ning ngene. Jam semene ana udan kok senenge ngono. Wong Arab iki nek udan mlayu dan udan. Sampai dijelasno banyu teko langit niku banyu barokah sebab ning kono jarang ana banyu. Udan angel nang mriko. Tiang Eropa niku nek wis kademen min 40, 40 ademe kulkas. Walah yo sampean ra iso mbayangno. Mulane teng mriko nek musim dingin pakai pemanas, musim panas pakai pendingin, warna adem. Perang teng pundi-pundi royokan minyak, royokan batu bara untuk menghidupkan listriknya supaya bangsane ora mati. Lah teng mriki adem ora, panas ora, ora perlu AC, teknologine sarung. Nek kademen kemulan sarung, panasen kebut-kebut sarung. Anduke, anduk sa. Anu enak mriki. Wong Eropa nek musim dingin mangan kudu nganggo energi sing kuat. Kalori harus banyak, daging. Susu diatosno jenengane keju, susu dibosokno jenengane yo yogurt. Wong mriki sak umur-umur mangan urip, mangan kobis urip. Saking enake wong Indo. Nek sak mulo sampeane enak ning kene masih digawe cilik-cilik, ora apa-apa wong pancen uripe enak. Wong Eropa niku lek pun musim dingin niku kademen pigmen atau warna kulitnya berubah. Putih, pucet, bintik-bintik kaya kulite tekek ngono. Lho niku mlayu teng Indonesia dede berjemur. Lho biayane pira? Atusan juta.
haji cara wong mriko-mriki ning mriko didi. Makanya pemerintah enggak boleh terus gawe perda, turis masuk Indonesia harus pakai jilbab. Yo co. Pemerintah arep didi, itu bukan porno, sampean ae sing ngeres. Lho kok ya ngoten-ngoten lho. Maham itu. Jadi ning niku kelase ndo donya. Ini kelas mriki. Ya zaman kudu ngerti. Parani asal usule wong Karang pae ngoten lho dongakno walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi sampeyan nenggo. Bangkakno akhire wong kene iki karo bangsane seneng. Ngatek Indonesia tanah airku ini seneng. Ini cara NU ya halal waton, ya halal waton, ya halal waton. Ya dadi. Soalnya apa? Seneng. Begitu Karang Paeng diperingati desone, orang akan rindu Mbah Buyute. Terus bareng ngono iku ziarah nanti ngono. Akhire ziarah Wali Songo, ziarah neng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng Demak. Ziarah nang Surabaya makame Sunan Ampel. Akhirnya wong Surabaya seneng karo wong kene seneng Surabaya. Dan iku kabeh dilakukan orang punya kebanggaan terhadap kampungnya masing-masing, orang punya kebanggaan terhadap gurunya di mana bersemayam, akan lahir cinta tanah air. Dan nek cinta tanah air, bangsanya terjaga, anak cucu terjamin. Mulane penting acara kaya ngeten iki. Wong mati dirawat 3 dino. Sampai 7 dino. Sampai akhirnya 40 dino. 100 dino. 1000 dino. Tahunan. Langsung mati rame nih kaya ngeten iki. Akhirnya uang ziarah makam. Nek wis budal ziarah bis pariwisata apa? Payu. Neng makam ini nyambut tamune wali pak. Payu dodol sego payu, dodol katok payu, tesbeh payu, souvenir payu, sampai copet wis urip neng makame para wali. Luwe ini kebersamaan sing kaya ngene. Niki larange ora umum. Tempat lain enggak punya. Piye carane mempersatukan manusia di dalam agama? Liyane ra duwe apa-apa bid'ah, ngobid'ah, wis. Hari ku mlane nang mriki alhamdulillah, semua berjalan. Kehidupan berjalan. Akhire roh iki taun iki sing yatim iki sapa? Tahun ngarep, entek sing yatim mau wisan wis gedhe kabeh, pinter. Udah tak ono maneh. Wani akan ketahuan terus. Hubungan kemasyarakatan jalan. Roda kehidupan berputar, kemaslahatan umat terjaga. Dulu gue nek mboten Islame wong Indonesia, ora iso. Akhirnya kabeh seneng. Mas yo bakul ngombe niku nek mulih ya seneng wong kombene Pak. Payu, mulane sampean tukoni ngono lho. Dereng lho tukoni. Lah tapi adem-adem ngene sampean dodol es. Heh. Ya anget adem iku. Lho adem untune lara. Kudune nek sampean adem dodol panas, nek panas dodol lah adem. Nah. Napa jene? Lah krungu lho. Oh, lha itu kan itu kan sano itu kan itu. Enggak nyedekahi Mbah Buyut. Enggak diniati sedekah karo Mbah Buyut sing wis ora ono. Nggih, lho ya jenenge ne bersih desa niku lak nyedakoi wong sing bubak alas Karang Paeng. Lho niku mengene ngono, mulane jenengane sedekah bumi. Soale sing sampean sedekahi wis ning jero
bumi. Lah carane nyedekahi wong sing ning jero bumi, ya kabeh kudu seneng. Bakul es iku ya kudu seneng. Sampeyan duwe bakul duit duwe isih pira? Karep pira? Wis gak ono meneh ning mburi. Urung payu nah. Kira-kira pira kabeh iku? Pira? Hah? Iku 100. Guys, aku sing tuku, men. Iya wis nang kono kono. Tetep tetep tetep. Dita men jalu siji-siji kena. Oh. Ya. Ya wis nang kono ditem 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 kono ditem. Ya aku tak nyeneng nombah Karang Pahing. Wis kena ditem ditem. Lho kae jalu ae kene. Temenan. Lah bakule ning kene kok. Wes, lho iki lho, ngombe es. Wes, masyaallah, sampai gak kobratus bakule iki. Ya wis kok padha lali sembayang. Loh, ngono. Wes. Wes entek. Kakek, mana no, cikgu, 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 cikgu. Eh, saya kendangan tengkul leh. Lengge, soalnya apa? Awak dewi ni tu dijauhi waladina jauh mimbadhim yakuluna robbana firlana wali ikhwalina ladina sabaku nabil iman. Adewe iki kon njaluk ning ngapura wong sing lunga dhisik. Kon ndonga. Lah ndongane wong urip iku nang wong mati niku ana wujud donga, ana wujud nglakoni apik, ana wujud sedekah. Lah berhubung sing disedekah iki wis gak iso mangan, mulo panganan dhewe. Wis berhubung sing disedekah iki gak iso ngombe, ombiyo dhewe. Dewe lah mulane nek ana bakul ngombe tukono ana terus didum supaya dadi sedekah. Engko lek sampean sedekahi sing dodol niku ya seneng, mule anake seneng dodolane payu. Nyenengno anake sing ning omah, nyenengno bojone sing ning omah niku ya termasuk sedekah. Akhirnya Mbak Buyute dhewe sing disedekahi ya seneng oleh kiriman senenge wong liya. Lho ngono lho. Dadi aja meneng ae. Lah napa kok sampean ratuku jajan? Soale wong wedok gak duwe duwe. Sebab apa? Sing lanang ora pangerten. Udune nek arep ana pengajian niku wong wedok sangoni duwe supaya anake sing melu ibuke tuku jajan. Bapak ning ngaji, ibune ngaji, anake tuku jajan. Ngono lanang medit ngono kuwi. Apok wae yo. Disangoni sampeyan no. Mboten disangoni. Mbondo. Lho kok suwe nang balik-balik. Bungkusi dari ke, dari ni lo keterin ngeten niki. Nek wong tuwa mbiyen ngeten niki namine pun srodo. Srodo niku nyembayangi wong tuwa, nyodakoi wong tuwa. Mbiyen zaman Hindu, mulakno terus diarani nyadran. Berhubung awak dhewe jenenge sedako. Berhubung sing disedakoi wis ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Nah mulane nek ana sedekah bumi niku ya nek ana dodol jajan tukono no. Nggih, cek kabeh seneng, anak seneng, dadi ganjarane sing
sing sedo. Nggih, bakule seneng ganjarane sing sing sedo. Lho ngoten dadi kan apik kabeh, seneng kabeh. Lho akhire kehidupan kebersamaan ini iki terjaga, kerukunan terjaga. Jadi kerukunan, kebersamaan di Indonesia kenapa begitu damai? Lho ngene iki ana bandane dimodal, dimodali ora kok ya Islam iku diglundungno ngono ya. Mboten ana ikhtiare. Lah nek sedaya ikhtiare ngrukunke wong niku dibid'ahno, dimusyrikno, lah ya wis akhire bangsa-bangsa sing kaya ngoten niku bangsane runtuh, bangsane bermasalah. Akhire ora rukun, ora tambah gedhe ning tambah cilik, mulane tambah Eropa, tambah saitik wong Islam. Lah sakniki sing nyuntum mriki, sing ana selawatan ana apa niku malah Uni Soviet. Uni Soviet sing sakniki perang kali Ukraina niku lho. Itu penduduk muslimnya sudah nyampe hampir 7 juta. Masjid nek mulutan rame nih mboten numpung Uni Soviet nih. Oh malah anggur ditumpuk-tumpuk tak gudang. Nih apa pir. Wah, segala macam buah nih. Nyontoh mriki. Lha ngaten-ngaten niku akhire sakniki ade ngrasakno betapa menjadi bangsa yang kuat, bangsa yang rukun. Mulane sesuk nek 2024 ana pemilu aja kaya wingi. Pemilu ae kok pilpres kok perang badar. Sampeyan aja ngandel. Sampai ana sing ndonga nganggo dongane perang badar. Wong nemen niku wong blenger niku. Wong pilpres niku terusane pilkades. Nek ning desa milih kepala desa jenenge pilkades. Nek ning kabupaten pilbup. Nek provinsi pilgub. Ha nek tingkat nasional pilpres. Nek jenenge pesta demokrasi. Pesta demokrasi ya mesti seneng ya ana dangdutane, kadang ya ana duwike barang. Ngene diterima masyarakat jenenge uang bensin. Terima masjid jenengane sumbangan. Nek diterima kiai jenenge bisyarah. Rukun. Jadi aja terlalu sampean ngopo-opo. Ini perang badar, ini jihad. Jihad apa? Wong pilpres ning Indonesia niku ya padha islame. Kira-kira sesuk niku calone ya Islam kabeh. Ana Pak Ganjar, ana Pak Erik, ana Pak Anies, ana Pak Andika, ana sapa meneh? Bupuan. Kabeh niku ya Islam kabeh niku. Dadi sesuk nek ana dodo ini saatnya berjihad pilpres. Sampe tapuk lambene wong. Cek rukun bangsane ini biar ndak pecah. Penginane lho sampai kaya ngono, salat subuh digawe acara pilpres. Sampe alok-alok sampai saiki rung iso trima. Ono sing ngarani Pak Jokowi PKI, ono sing nyakep ngarani Pak Jokowi Jokodok. Jadi nggih. Ini adalah ambang perpecahan karena tidak menempatkan sesuatu pada tempat tempatnya. Pilpresnya wis pilpres ngono ae nek sampean duwe bola ngejak bola pengin dadi DPR nek de kanca ngejak kanca dene kok gak duwe kanca ya tuku wae ngono kok angel nggih nggih sing penting ora konangan Pak polisi ngene ora apa-apa meneng-meneng le tuku rupa kupon rupa apa terserah omanyene jer besuki mawa iya. Rasa ngono dadi lurah ya padha nek sampean ra disenengi wong kok iso tuku ya tuku wae. Dene wis dituku kok isih kalah. Ya bejamu. Bi ngono tok ae dadi apa-apa ya digawe biasa ngono ae. Wong Indonesia iki biasa-biasa ya ora apa-apa. Ngono ae ono sing ngono lho aja ngono. Saiki pemilu ae dianggep apa? Iki biasa wae. Lah ana santri iki biasa. Pengajian ya pengajian, ayae. Khol ya khol, ayae sadranan-sadranan, ayae sedekah bumi ya sedekah bumi. Ruhe iki biasa.
Mulu sampean nek melu kiai, kiai sing biasa-biasa ae. Ora sedadak sing petitah, sing opo-opo, ora oleh ngono. Apa ono aja melok sing model ngono. Melok kiai, kiai NU, umate ono. Mesti tanggung jawab. Aja melok kiai sing ora ndek umat. Duwene nang subscribe ngono aja melu ngono. Lho kula niku elek-elek oh Surya NU kula niku. Dhe tanggung jawab umat. Mula kula niku nek omong sak omong ya mikir umat. Ora njuk kufar kafir. Masa niki ono sing ngerti-ngerti bank haram. Piye karepe? Lah nek bank haram ya aja nganggo dhuwit, wong dhuwit iku gaenane bank. Nek lunga haji aja nganggo bank langsung kekno pilot ngono duwike nek padahal dhuwit ya gaenane bank lho ngono wangan. Rokok haram. Lah ya rokoke haram niku hati-hati wong 175 triliun cukai rokok niku dipek negara lebokno APBN. Rokoke haram cukaine haram. Mlebu APBN APBN-e haram. Nggo bangun dalan-dalane haram. Mula wong sing ngaramno rokok sakjane ya dosa liwat dalane pemerintah lho. Kuwi hukummu sing apik. Mlakno kita niki bangsane isih tenang isih ayem karena kita punya kiai-kiai sing mikir umat aja ngasek pecah aja ngasek ribut dengan cara apa bikin kegiatan keagamaan yang melibatkan kebersamaan yang menghasilkan kerukunan sembahyang rukun pengajian rukun sampai kiai ini mau nek pidato niku ditengeri khutbah niku dicekeli tongkat dadi akhire ora ngene-ngene nek khutbah padahal nek ngene-ngene tongkate ucul akhire kiai nek khutbah ya itaqullah ora ono kiai kok khutbah Jokowi ya ora eneng wong rukun tapi sing ra eneng tongkate ngene sak meneng sing ora duwe wedi karo Mbah Buyute ya rakhol ora apa ya sak duit 100 mlebu mungkin gak cukup duit 100 lha mulane nek wong medit alasane ono sing bid'ah sing musyrik pokoke bicarane gak ngetokno modal tapi cerewet wong ora modal kok cerewet ngono lho lha iki mulane sampean ini kalau pengin bangsa ini tetap terjaga kebersamaannya kaya ngene iki dilakoni. Dilakoni dan jangan sekali-sekali melupakan sejarah apapun dari masa lalu. Contohnya sedekah bumi ngene iki. Nek cara wong biyen jenengane nyadran. Ini mengingatkan pasti nek biyen wong ni karang pahing nggih. Niku mesti asale ya meng wong siji. Sing bubak alas iki ya meng wong siji. Dadi dasare mesti wong sak kampung kene iki mbiyen ya sedulur. Cuma anake pisah-pisah tambah rada ado gara-gara royokan sawah. Ngono mbiyen ning ngono. Tambah rada ado gara-gara royokan galengan. Ngono mbah to. Tambah ado gara-gara sak dulur rabi pegatan tambah ado. Ning asline sak tetesan. Mangkane wong Islam pun cek gak lali asal usule. Itu nek dianakno ibadah tahunan kembali napak tilas para pendahulu jenenge ibadah haji. Lha ibadah haji kuwi napak tilas wong biyen lho. Sing duduhno menungso niku duwe pangeran. Niku lak karena manusia pada awalnya punya tempat ibadah lan niku ditengeri karo Gusti Allah. Cek gak lali nek menungso niku kudu ngibadah. Tengeri ngangge tenger napa? Inna awwala baiti budi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubah. Baru Ka'bah niku. Nabi Ibrahim niku dianak kali. Nabi Ishak kali Nabi Ismail. Nabi Ishak niku nglairaken putra naminipun Yakub. Yakub niku dhe anak 12. Niku nggih jenenge Bani Israil sebab Yakub itu jeneng liyane iku Israil.
Lah niku Israil ku ndek agama loro Yahudi Nasrani. Nabi Ismail ndek keturunan Rasulullah duwe agama Islam. Nah cek mboten padu. Niku wong Islam kok kon tilik dejake Nabi Ibrahim kon lunga haji nilii makom Ibrahim. Dolani Hijir Ismail, dolani maneh panggonane Siti Hajar mados banyu dateng Sofa Marwah. Goleki malih napak tilas nopo? Napak tilas perjalananipun Nabi Ibrahim sampai ajeng motong putranipun naminipun Ismail, balang setan ditengeri ngangge jamarot ula wuspo akoba. Niku perjalanane wong tuwa mbiyen sedaya niku mboten kok terus ibadah tanpa tenger napa-napa. Terus begitu rampung kabeh dikongkon marani jejak pertama menungso ning donya petuk antarane lanang karo wedok antarane Siti Hawa kalian Nabiullah Adam alaihi salam. Terus bar ngoten niku wukuf teng Arafah, waroh kape. Oh, ternyata awak dhewe iki mbiyen sedulur. Sadurunge berbangsa-bangsa, bersuku-suku niku sedulur. Akhire oh, nang ngene. Mula nek sampean nang ngono, kula petuk menungso sak donya. Petuk wong Eropa sing gedhe dhuwur rambuté abang. Ayu-ayu mbangir, Mbah. Banget. Petuk wong Cina tembem-tembem sipit. Petuk wong Arab dhewe mriko ganteng-ganteng gagah. Petuk wong Afrika wireng gosong kok kopi. Petuk wong Indonesia padha-padha cilik-cilik. Mula nek teng mriko niku wong niku roh iso. Mbah buyute dhewe iki padha. Mulane ora usah padu, ora usah gegeran. Ternyata begitu tekan kono sing paling cilik wong Indo. Nek cilik-cilik pesek-pesek ngono. Waduh. Lah niku mule dawuhipun Allah ya ayuhan nas, he menungso. He menungso ya awak dhewe niki. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa. Lanang wedok Nabi Adam Siti Hawa terus berbangsa-bangsa bersuku-suku wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Cek do ngerti. Wadi diunggah rono niku kelas donya, kelas internasional. Wong sampean lak ro terus mikir. Dalile apa ya kok wong begitu bar Nabi Adam kok siji-siji Cina kok tembem sipit, Arab kok ayu ganteng, Afrika kok ireng gosong, awak dhewe kok cilik-cilik. Ora usah nesu. Wong Arab kok digawe ayu ganteng pancene wayahe kono ayu ganteng. Wong ra eneng banyu. Nek digawe elek nek ra adus ya tambah elek. Mulane digawe ayu ganteng supaya nek ora adus tetep ayu tetep ganteng. Wong Eropa digawe tinggi besar rambutnya abang supaya neng kono nek kademen pas musim dingin ora mati katuken. Wong Cina tembem-tembem sipit ngene iki soalnya nek musim dingin salju medun serenge ngene mah. Metu silau matane ngene. Afrika kenapa digeireng gosong ya? Soale teng mriko ana singa. Nek dige putih diuber singa ketok. Ah nek ireng mengkurep wis gak ketok. Lawan dhewe kenapa dibikin cilik-cilik? Ya karena apa dhewe iki manggon di belahan bumi yang paling indah, paling enak jenenge Indonesia. Paling enak ning ngene. Jam semene ana udan kok senenge ngono. Wong Arab iki nek udan mlayu dan udan. Sampai dijelasno banyu teko langit niku banyu barokah sebab ning kono jarang ana banyu. Udan angel nang mriko. Tiang Eropa niku nek wis kademen min 40, 40 ademe kulkas. Walah yong sampean ra iso mbayangno. Mulane teng mriko nek musim dingin pakai pemanas, musim panas pakai pendingin, warna adem.
perang teng pundi-pundi, royokan minyak, royokan batu bara untuk menghidupkan listriknya supaya bangsane ora mati. Lah teng mriki adem ora, panas ora, ora perlu AC, teknologine sarung. Nek kademen kemulan sarung, panasen kebut-kebut sarung. Anduk enak mriki. Wong Eropa nek musim dingin mangan kudu nganggo energi sing kuat. Kalori harus banyak, daging. Susu diatosno jenengane keju, susu dibosokno jenengane ya yogurt. Wong mriki sak umur-umur mangan mangan kobes urip. Saking enake wong Indo. Nek sak mulo sampeane enak nek kene masih digawe cilik-cilik ora apa-apa wong pancen uripe enak. Wong Eropa niku lek pun musim dingin niku kademen pigmen atau warna kulitnya berubah putih pucet bintik-bintik kaya kulite tekek ngono. Lho niku mlayu teng Indonesia dede berjemur. Lho biayane piro? Atusan juta. Haji cara wong mriko-mriki ning mriko dede. Makanya pemerintah enggak boleh terus gawe perda. Turis masuk Indonesia harus pakai jilbab. Yo, cok. Pemerintah arep didi, itu bukan porno, sampean ae sing ngeres. Lho koyo ngoten-ngoten lho. Maham itu. Dadi ning niku kelase nduk donya. Lah nek kelas mriki. Ya zaman kudu ngerti. Parani asal usule wong Karang, Pak. Pae ngoten lho dongakno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi sampeyan nenggo mangkano akhire wong kene iki karo bangsane seneng ngadeg Indonesia tanah airku iki seneng. Ini cara NU ya halal waton, ya halal waton, ya halal waton. Ya dadi. Soalnya apa? Seneng. Begitu Karang Paeng ini diperingati desone, orang akan rindu Mbah Buyute. Terus bareng ngono iku ziarah nanti ngono. Akhirnya ziarah Wali Songo, ziarah neng Demak. Akhirnya wong Purwo dadi seneng Demak. Ziarah nang Surabaya makame Sunan Ampel. Akhirnya wong Surabaya seneng karo wong kene seneng Surabaya. Lha nek iku kabeh dilakukan, orang punya kebanggaan terhadap kampungnya masing-masing, orang punya kebanggaan terhadap gurunya di mana bersemayam, akan lahir cinta tanah air. Dan nek cinta tanah air, bangsanya terjaga, anak cucu terjamin. Mulane penting acara kaya ngeten iki. Wong mati dirawat 3 dino. Sampai 7 dino. Sampai akhir 40 dino. 100 dino. 1000 dino. Taunan. Langsung mati ramene kaya ngeten iki. Akhire wong ziarah makam. Nek wis budal ziarah bis pariwisata apa? Payu, neng makam ni nyambut tamu ni wali Pak. Payu dodol sego, payu dodol katok, payu tesbeh, payu souvenir, payu sampai copet wis urip neng makame para wali. Luwe ini kebersamaan sing koyo ngene iki larange ora umum. Tempat lain enggak punya. Piye carane membersatukan manusia di dalam agama? Liane randuwe apa-apa bid'ah wis arek mulane teng mriki alhamdulillah semua berjalan, kehidupan berjalan. Akhire roh iki taun iki sing yatim iki sapa, taun ngarep entek sing yatim mau wisan wis gedhe kabeh pinter udah tak ana maneh. Wani akan ketahuan terus hubungan kemasyarakatan jalan, roda kehidupan berputar, kemaslahatan umat terjaga. Dulu gue nek mboten islami wong Indonesia ora iso. Akhirnya kabeh seneng,
Mas yo bakul kombe niku nek mulih ya seneng wong kombene, Pak. Payu, mulane sampean tukoni ngono lho. Dereng lho tukoni. Lah tapi adem-adem ngene sampean dodol es. Hah? Ya anget adem iku. Lah adem untune lara. Kudune nek sampean adem dodol panas, nek panas dodol lah adem. Nah. Napa jene? Lah krungu lho. Oh, lah itu kan itu kan sano itu kan itu. Enggak nyedekahi Mbah Buyut. Enggak diniati sedekah karo Mbah Buyut sing wis ora ono. Nggih, lho ya jenenge ne bersih desa niku lak nyedekahi wong sing bubak alas Karang Paing. Lho niku mengene ngono, mulane jenengane sedekah bumi. Soale sing sampean sedekahi wis ning jero bumi. Lah carane nyedekahi wong sing ning jero bumi. Ya kabeh kudu seneng. Bakul es iku ya kudu seneng. Sampeyan duwe bakul duwe duwe isi pira? Karek pira? Wis gak ana meneh ning mburi. Urung payu nah. Kira-kira pira kabeh iku? Pira? Hah? Iku 100. Guys, aku sing tuku, men. Iya, wis nang ngono, nang tem, tem, tem. Nanti tem njalu siji-siji kena. Oh. Ya. Ya, wis nanti kena ditem, ditem, tem ngono, tem. Ya, aku tak nyeneng nombah Karang Paing. Wis kan ta tem. Lho kae njaluk ae kan itu menana. Lah bakule ning kene. Wes ora dikai lho, ngombe es. Wes masyaallah sampai gak kobratus bakule iki. Ini ngeten iki ngramut negara ya kaya ngeten niki. Aja dikira kegiatan kaya ngeten iki tidak menjadi bagian dari merawat bangsa dan negara. Ayam nggih, pontek. Wis ngene, entek pira sampean? Pira? 30 bungkus. Sak bungkus e pira? Pinten? 5000 ping 30. Piro iku? 150. Mrene di Fathur mau nanti. Heeh. Wis ngono goleki jenenge Fathur. Wis ning mbuh ning mburi ngono mung ngarep mbuh ning ndi. Wes ya. Pokoknya ini gue ngerti ini aja ngasih mandek terus no. Lah iku iku Fathur iku sing iki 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 iki. Nah iku. Ndi mau Fathur wae. Agal. Zaman metuki Fathur iku. Sing wis payu mau. Banser tetno. Oke. Satu jam guys. Hen? Nggih, lha iki kuwi jenenge Fathur sing iku sampean sing wis dijukuk mau. Ngono-ngono. Aku ora duwe dhuwit aku. Dhuwitku digowo dheke. Ya. Ayo, syukur-syukur sing sugih gelem bayari. Nek gak tak bayari kabeh. Wes, ngono. Zakat, kalau ngatur yang ngombe ae. Nggih. Niku wis muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Binaringan anak putu soleh-solehah.
desa Karangpaing dados desa ingkang saged panjenengan ngeni kanthi aman, kanthi tentrem, pinaringan pemimpin ingkang amanah, pinaringan kesehatan sedaya, rezekine melimpah, utange nyaur. Oh, sing perawan nang payu. Nggih, sing rondo ya payu meneh. Sing utange akeh nyaur. Nggih. Apa meneh sing dijaluk? Hah? Dodolane lah laris. Yes, muga-muga sedaya barokah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma akhtim lana bil iman, Allahumma akhtim lana bil khair. Allahumma akhtim lana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma akhtim lana bi husnil khatimah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri dayatika kama nawwara Allah bi nuri syamsika abadan ibada. Allahumma ij'alna auladana dzurriyyatana talamidan ahli malil khair. Libadan qam sumu qiyamatan wa hasbuna maqasidana maqasidul akhirah. Li abaina ummatina masyayikh masyayikhina wa jadhiyil jil masyayikh karang pai. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu ma'fanhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftirna ba'dahum wa ighfir lana lahum. Allahumma ij'al qabra murata miradil jinan. Allahumma ij'al ma tafrajna min al-qubur. Inna lillahi la ilaha Muhammadur Rasulullah bi akmal asma'i inna irji ila rabbika radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wa adkhulil jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa alimal dhalin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Moga pada satu titik Allah akan menolong.